parep. Ayo, Ridho Muda Jogabaya. Ayo yo. Hei. Amin ya Allah. Yo. Ae, ae. Ae, ae. Sakno, sakno. Asik. Doa.
sampun ngatur satu buah lagu ada sikep. Sikep tegese siap kelangan pengarep-arep. Next lagunya apa monggo? Jesu Tresno Budoyo tasih nyawiji kalian Krido Mudo Jogoboyo. Wonten ing siang punika tasih caos lelipur wonten ngarsa panjenengan. Sumangga tansah kasekejakno anggenipun lenggah wonten ing sasana palenggahan. Iki meneh request kasunyatan, kesandung asmoro lan siji apa mau? Katresnan sejati, sikep sudah ya. Terus dilanjut. Ya. Pangompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngepot tak lakoni nampa kasunyatane tresno koe sumpah ning wong liya. Sing tak tampa bisa dipaksa. Lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngepot kelakone tanpa kasunyatane tresno kowe sumpah ning wong liya.
imulara rasa tresna rapi sati jaga sampun katur kasunyatan, terima kasih Mas. Nanti kemau hilang. Tasih saged kita persani sareng-sareng samangke beksan saking putra-putra saha putri-putri Krida Muda Jogabaya.
sedelo ati dadi Kesandung asmara. Kesandung asmara. Mesake. Iki kancane sikep mau iki. Kancane sikep Bapak Ibu tasihnya wiji kalian kadang Krido Mudo. Tasih kepareng asong Sugata Panglipur wonten tasakuranipun Adik Basam Pajaryanto. Salajengipun samangke tasih kita tenggep beksan-beksan ingkang badhe katuraken lumantar kita sak kanca saking Krido Mudo Jogobaya. Es terus. Yo. Ayo nyicil balik.